Guys, selamat siang, selamat pagi menjelang siang. Ponjo Lombok, guys, Lombok Tampar. Panas matanya gak kuat. Orangnya kacamata. Sulape. Panas Jan. Endi to? Pesawat. Panas marono plastik ngene iki lho. Aku mau setting. Yo. Lamine kuning. Viral ya. Terkenal. Nyapa panas iki mo ya? Apa mari udan iki ya? Kapan udan? Ndek ingi. Kacamatane bandik ceblok mbuh ning ndi? Pak sepeda ya kitek keplik. Dimensi apa sing biasa? Sing ireng lho. Kapok, paling mau lah nggo pedah mumo lah. Kacamata apik kapok lah. Cetar membahana panasnya. Golek ana. Kok bensin digawe rawiri ya. Kacamatane ceblok. Mbah. Mau mulih nggo pak pedah kuwi ta. Panasin momen ya. Iki mbah jam pira? Sawah nek dhewe ngono kuwi HP-an nek. Diwenani maknya. Maknya iki ora tau nyeneni kowe. Malah kowe iki sing bolak-balik ngeru-ngeru. Nek telepon mbok nom. Nganu. Yanto yang tukang jalari lah iki. Kowe iki kok goteng karo Aris kae ngerti, Yan. Nek kowe ora ngerti urusane. Kuwi ya nutupi ya. Ya iya. Nek ora nutupi duduk bolo aku. Nutupi kan. Dibuka ae. Paling kok sore udan iki ya. Panas kok ngene. Lah ya kuwi. Urung ngarit. Pedes jerek mundak murah lah.
Iya, tapi ape adol iki maneman lho Rah. Iya. Ora eman mek dhewe butuh ae yang Butuh ya pangkara eman. 500 ya arek tahun baruan masak. Pira sepira san? 500. Aku kok petang atus ta. Kena disate. Baru ndek iki petang atus rek. Nek petang atus wis disate proyek gede to. Ria ya belah wedhus ae. Nek kula nang sing sampean anu lho anak iki. Ngono to. Waktu dia anak iki kan wis kok. Itu sampean karo pitik apa ndak larangan pitik. Lah iya. Rah. Lah dagingnya akeh wedhus. Iya, daging akeh wedhus. Lah pitik ndek iki 80-an sakmono. Cilik no Dak Linda. Iya, nek iki 80 swidak kaloro kae. Aku ndek iki tuku loro 200. Tapi yang sitoke 100 lebih. Ngangge kacamata gak kuat. Wes cuma maksudnya kan sing ngene kan kayak kono. Tapi ning pertumbuhan lombok apian ngene iki lho. Karo sing hitam perak kuwi. Nek anake apa ya gak rene to ya Alwin. Moro ndek nganane. Nunggoki 2 dina. Win. Langsung balik rono. Win rasa to dikeki. Maksudnya kayak wong piye ya maksudnya. Enek. Lah ning ndi? Apa sebelum ning Kalen. Kok gak mbok tekek ning omah mau? Pak. Hah? Pak. Apa sebelum ning kalen ngono ya? Indri. Dite ceplok mumu Pak.
Duite semi ceblok mau mupek. Kacamata kok. Ora melok negan. Melok mau mupek nih. Lah wong kacamata digawe ceblok ora ngerti lho. Udah lah ya kepindah motor beda. Rayai ya tenan lah. Rayai. Ya awan kaya mau. Emang iki gawe apa ora ngono to, Mas? Itu dhuwur topi. Oh, lagi topi. Jalan jerune topi. Sendokku he dibalang nih tak golek ora temu. Sendok dibalang, barane gulung. Lah mbok lek piye to bayar to ki? Kacamatane golek kacamata. Golek mung gogoni tibake njeplek ning anu. Mau mupek mau. Lah iya. Ngomong apa? Engko digoleki ning gogoni setengah hari tibake ning tas. Tas endi? Kuwi. Ora enek. Ngajine kancane padha kacamata ora diraine. Nyapo isin. Golek kacamata nggih seblok. Iki mah tanggal pira? 31 ya. Tanggal 31 bulan 12. Bulan siji. Kok bulan 12? Baru. Golek dhuwit. Aduh panas ya, kok betah. Berarti lek gak enak ya ra ning kono, Pak. Yo iya piye to sampean? Lah ya ra ceblok ra ning kono. Yo. Lah ya kudu guyu. Aku iya. Ora enek yo ora ning kene. Mangane bener jereke Mas Ano. Lek gak enak berarti yo gak ning kono. Kano ora kocak. Oh, terakhir pas aku mencolot temen Belandi mbuh. Kaya nek sing ceblok. Botol dikesak. Enggak. Kono. Nang ndi? Kono paling sebelah kono. Ora, sorangan sebelah kono. Loh. Kuwi kan ya hitam perak. Iya, tapi aku gak mencolot kalen. Gitu. Panas ya, Bang.